dan dari Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi wa sahbihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa li hadratil ulama syaitan wa hadratil usyama wa al-fatihah al-fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatu daima qala asal disata asal bagan kaping 16. Iku qala ucap sapa Yahya bin Mu'adz bin Yahya bin Mu'adz. Rahimahullah melasihu Yahya sapa guru Gusti Allah. Min aqdamil iqtirari iku setengah saking luweh agungé kebujuk utawa ketipu. Al-ijtiroi tegese wani ala wahi ngatasi Allah Ta'ala halimahul Allah. Indi dalam mugue ingsun At-tamadi utawi blurung ya sakar berdiri. Ai al-mulazamati tegese netepi bil dunubi dalam biro-biro dosa. Ala roja'il afwi ing atase ngarep-ngarep pengapura. Menuruti saya Yahya bin Mu'adz setengah saking kebujuk utawa ketipune kula yen sedaya nalikane kelakuan dulurung iku sakarepe nglakoni dosa ning ngarep-ngarep pengapura. Tapi tanpa ana rasa getun, tanpa ana rasa menyesal. Saate-ate wong nglakoni dosa kuwi sing gelem njaluk ngapura lan nyesali apa sing wis dilakoni. Nak menungso lumrah, normale menungso atine berfungsi. Ketika melakukan kesalahan pasti ada rasa penyesalan. Nek kok ora duwe rasa nyesel patut dipertanyakan, atine iki janjane urip apa ora. Min ghairi nadamatin saking tanpa getun. Yang ini kuwi min ghairi nadama ora duwe rasa getun bar nglakoni salah. Karena busi wong tuane ora duwe rasa getun. Kok dibeleni ngono terus wae. Iki bar ninggal lakoni salat engko tetep terus-terusan ora nglakoni salat. Pertama yo jajal, suwe-suwe ketagihan. Wong lakoni maksiat tak ngono kuwi. Awal-awal coba itu. Lama-lama keenakan, lama-lama ketagihan. Sebenarnya kowe mudhun ngono ya. Mudhun ora mungkin langsung enak, ora mungkin. Ya soalnya apa? Awakku yang ngalami dhewe. Awal-awal ya coba. Berikutnya ya merasa iso menikmati. Suwe-suwe ketagihan. Sebenarnya padha nglakoni dosa nggih ngoten. Mone yo jajal-jajal wedi, mone rawane kelakon. Pertama jajal-jajal suwe-suwe kan kok cipule naik kaya ngene. Suwe-suwe akhire ketagihan. Min ghairi nadama ai taubatin tegese taubat min saking dunub. Wong yen sedaya duwe rasa nyesel nalikane dosa kuwi wis apik. Nandhake aku menungso lumrah. Nandhake awake dhewe iki pancen bener-bener menungso. Ai ma'araja imma kuwi dunubi. Tegese dalem sartane ngarep-ngarep dileburi biro-biro dosane man. Dia masih mengharapkan ada harapan, ada rojak
untuk dosa-dosanya diampuni, dosa-dosanya itu dimaafkan. Jadi penting urip iku duwe harapan. Kudu seimbang antara rojak karo khauf iki kudu seimbang. Ibaratnya kalau ya sedaya rojak karo khauf iki seni untuk diri kita sendiri. Sing iso nglakoni awake dhewe. Lah kaya wong numpak motor ngono iku iso. Numpak motor, numpak mobil ku ora ono gase lan ono rem. Lah rem iku minangka khauf, ketakutan diri kita kepada Allah. Lah rojake kuwi ibarate apa wau? Gas. Motor mobil kok tok rem terus lah kapan mlakune? Iso tetep gonane apa mboten? Mboten saged. Ning kowe numpak motor kok kendelen remnya kok pedhot ngono kuwi. Mung harapan tok tanpa duweni rasa mung rojak tok mung tanpa duweni rasa kalah dosa Allah Gusti Allah kuwi monggo ora apa-apa Gusti Allah ngapura. Lha tutuke urung tobat malah ilang nyawa. Ono malah nyiksa awake dhewe. Iku sing mudhun sapa ya seni kok numpak motor kan ono seni. Kapan wae ngegas, kapan wae. Lha wae ngarep kok tok gas. Malah ngilakan awake dhewe. Roti bangsa ora mantep, malah bablas terak saka ngarep. Dite yo wis 12 pasal. Bismillahirrahmanirrahim. Kuwi jenenge rojak lan khauf. Iku sing iso ngerteni awake dhewe kudu seimbang. Wa tawakku lan ngenti-ngenti wa tawakkul kurbilan ngenteni utawa ngenti-ngenti peparek ai intidur usulil martabati tegese ngenteni hasil derajat minallahi saking Allah. Minallahi saking Allah. Gusti Allah niku innallaha yuhibbut tawwabin. Gusti Allah niku seneng karo wong sing njaluk tau. Diwari taatin lawan tanpa taat berbintak pilih balik kelawan berbintak pilih balik kelawan nunda-nunda. Wa intidaru jar'in wa intidaru jar'il jannati lan ngenteni tandurane swarga bibadrin nari kelawan wijine utawa bijine neraka ai intidaru na'imil jannati tegese ngenteni nikmate swarga. Fi'lil ma'asi kelawan nglakoni biro-biro maksiat ini tidak mungkin bisa terjadi. Awake dhewe ora nglakoni taat ning kok ngarep-ngarep swarga. Ibaratnya kowe nanduran neraka ning kok ngarepe wae wong swarga. Ibaratnya kowe nandur jambu. Wijine sing kok tandur wiji apa mau jambu. Nek kok ngarep-ngarepe tukule buah sing enak, buah duren, mungkin apa mboten? Mboten mungkin terjadi. Ya semono dosa maksiat iku tanduran wijine rokok. Tapi kok ngarep-ngarep buahe engko tukule ning swarga. Iku ibaratnya intidaru na'imil jannati bi fi'lil ma'asi nglakoni maksiat ning ngarep-ngarep swarga. Lah aksan apa mboten? Yo ento wae jenenge harapan itu bebas orang mau melakukan. Jenenge harapan iku sak senenge lho. Makane ngono si bila stulil fitrusia wala aqwala naril sahih bahal taubat wafir qulubi fa inna ghafirun la
ngawas bener. Nek sing sampe awake dhewe iki yo janjane ditampoke, janjane ngono kuwi nak dikalkulasi. Ora usah kalkulasi wong liya, wong kalkulasi awake dhewe ngono kuwi awake dhewe ngono kuwi kira-kira apik kuwi iki mung 100, elek kuwi wis 100.000. Akeh apa ora? Luwih akeh piro? Akeh apa apa akeh elek itu. Tapi pernah aku mboten kula njaluk kira-kira sedina apik ngono kuwi karo eleke diitung iki akeh apa ya utawa akeh. Kita ngene turu nganti mapan turu ngono kuwi tak ngitung apa mboten. Kita ngene turu ngono kuwi ya wis muring-muring karo kan jam. Rokoke derek siji disibuk kancane iki. Oh, ora pas muring. Kita lelah memang jamaah aktivitas dibuka. Murid-murid noleh ngapa mboten? Mangkal senajan atau ucapin ning ati tapi berbeda. Kemeh ngaji gurune dibuka. Yo ngono kuwi ra yo ndadekake ati kula biasa yo ora. Jadi sampe-sampe wong kuwi kudu iso ngerteni. Kudu iso ngerti. Salah. Apa sing wis tau dilakoni tumindak salah. Waqala budharil mutiina lan golek omahe pira-pira wong kang taat dimasi kelawan pira-pira maksiat. Iki yo temene ora mungkin terjadi. Orang duwe tiket kok pengen mlebu swarga. Ditolak karo malaikat. Ora digawa karo malaikat sing njogo swarga, ora kuwi malaikat bebas. Malah gowone karo malaikat jabat. Iya, larak. Larake ora nggo tangan, larake nggo rambut sing ning ubun. Larik ngono. Lebokne ning ngendi neraka jahanam. Wa tala budari mutiina bil ma'asi. Kuwi ora mungkin terjadi. Ayo ora kudu kulil janate tegese golek mlebu swarga. Lah kuncine swarga iku apa? La ilaha illallah. Man qala la ilaha illallah dakhala al-jannah. Niku dawuhna. Man qala la ilaha illallah dakhala al-jannah. Mesti mlebu swarga tapi engko mlebune kapan? Ya tetep nek manggon sik ning neraka. Lha kula tahu muni la ilaha illallah iya wong sing duweni iman mung sak wijine bibit sawi ngono kuwi sak wijine sawi ngono kuwi nalikane ning atine ana iman bakal dinaske saka neraka. Ya bener ngono kuwi tapi ya mbok kapan jatahe. Kapan jatahe tapi yakinlah pasti wong sing iman bakal ana ing swarga. Mergo nekani ning swarga iku syarat kuncine kudu wong sing kelakuane apik. Ilanan ada bukti qalbi. Wong sing nekani kanthi atine sing apik. Sing kelakuane apik. Wis syarat mutlak berarti kowe nek nonton bal-balan ning stadion ora duwe tiket kok maksa mlebu. Kudu karo pangkale apa ngono. Wis mlebu. Ora duwe tiket kok pengen mlebu. Tarik malah tidak. Ngono kuwi gambarane kowe ora duwe tiket mlebu swarga kok pengen mlebu swarga. Yo ngadepi karo malaikat sapa mau jabat. Iya, ngadepi wis. Bismillahirrahmanirrahim. Kok nek wis urusane rampung ge iso ning suruh. Ya aku duwe iman, iya bener duwe iman. Ning maksiate yo ora pira. Ya wis panggon sik ngono. Larak karo malaikat iki. Bismillahirrahmanirrahim. Min ghairi tariqia. Saking seliyane dalane jannah. Lho ora kabeh dalan swarga kok pengen mlebu swarga. Ya malah kasasar. Ibaratnya anakmu melu ning kono swarga, malah arahmu arah ngetan. Arah Surabaya rono. Bisa tutup apa ora kira-kira? Ya iso tutup. Sampai ngomong ora bakal tutup, malah saya bal bimukhalafati amrillahi balik bedani perintah Allah. Sing diperintahi Gusti Allah malah ora dilakoni. Sing dilarang kok malah dilakoni. Kuwi ra jenenge iki wong kuwi.
Luwih apik anteng bejegir ngono kuwi, anteng bededeg ngono kuwi. Gusti Allah ngongkone kula awake dhewe malah ngoronge. Gusti Allah ngongkone ngene awake dhewe malah nglakuane ora kaya ngene. Luwih apik anteng, bisa mending anteng. Dadi 14 orang lakon malah soal. Kadang kula yen sedhi maca Al-Qur'an berji yo ngaji nek ora tau tumancep ana ing ati. Malah beto kalau wong tuwa jaman dhisik, wong tuwa jaman dhisik iku ora ketang lesane kuwi ora fasih ning kelakuane fasih. Wong saiki akeh sing lesane fasih. Wong nyenengake nek maca, ning kelakuane ora patek fasih. Toh dungane wong dhisik-dhisik niku mandi-mandine ra karuan. Wong saiki dungane wis niwir kabeh donga apa wae dikuasai. Ning kok kadang rumangsane ora lek mandi. Ya iku wae balike ning kelakuane awake iki. Wong dhisik ngono kuwi yo dungane mung biasa mungkin dhewe awake dhewe. Mungkin wani nyepile sing wis tau ngerti ngaji apa donga kok model kaya tapi nek dhewe tes-tesan mandi dongane wong dhisik. Wong saiki donga kuwi niku ora bakal kabeh. Ning mung ning lesane tok ora tekan ning ati. Mung ning lesane tok sing fasih ning atine urung fasih. Lah iku sing kudu menjadi PR kula jenengan sedaya. Piye carane awake dhewe lesane fasih atine yo fasih. Wong dhisik niku saestu wae ngaji ngono kuwi malah kadang dodo ning ora kok ngaji iso kok iso lakon kanthi kersane Allah mari la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah yo mari tenan ya lho wong saiki kok maca kowe dilakoni itu ngopo kira kowe dilakoni ning kadang rumangsa kok ora mandi sing dadi ora mandi yo kelakuane awake dhewe atine sesuk guna piwong atine sesuk duwe rasa hasud karo wong liya sesuk duweni rasa sum'ah duweni taat duweni rasa takabur duweni rasa ujub lha kuwi sing penyakit-penyakit dadi kula ya sedaya angel nganti dumone ya kuwi kadang ana donga sing ora disadari sing dadi mandi niku apa didoni karo wong jadi gue nanti turuni karo wong liya berarti elek bisa ora sasar. Malah kudune syukur alhamdulillah. Itu mau kudu mandi-mandi niki. Dungono sing saateh dungane kek mandi. Ning kira-kira piye nek elek-elek mun beles elek napa boten. Beles elek yo wis ora cukuman. Terus coba ngono. Ibaratnya jatah larang buka malah gitu. Ora maling-aling antara ndek-nene karo Gusti Allah. Laisa lahu hijab. Ora maling-aling. Bismillahirrahmanirrahim. Qala dawa sapa wa ta'ala. Inna ma tujzauna. Angin pastine dibales sapa sira kabeh mak ing perkara kuntum kang ana sapa sira kabeh iku ta'maluna. Padha nglakoni sapa sira kabeh iman. Iki lho sing kudu disadari. Innama tujzauna ma kuntum ta'malun. Apa yang kita lakukan kelak pasti ada balasan. Orang ning dunya yo tenan sesuk ning akhirat. Apik yo bales apik, elek yo bakal tampa in ahsantum wa in asatum fa. Kowe apik bales apik, elek yo bales. Kadang ora usah ngenteni ning akhirat ning donya ngono kuwi kadang wis entuk balesan. Ya kok balesan ning donya ora usah ngenteni ning akhirat. Wa intidharul jazaa'i lan ngenteni balesan bil hisali kelawan pira-pira pakerti allati tu'addi kang ngasilake utawa kang nekake apa hisal ila rahati maring kepenak Bighairi amalin kelawan tanpa nglakoni amal sholih kang bagus. Yusilu kang nekake apa amal ila zalika mari mengkono lah jajan. Orang nglakoni amal sholih nek kepengin manggon ana suwarga.
ibaratnya digori amalin sholihin yusilu ila dzalik sing iso ndadekake lantarane wasilai ana manggon swarga iku amal saleh. Ora amal sing toleh, tapi amal sing saleh. Sing saleh amale sing apik, amal sing apik. Watamani lan ngarep-ngarep sapa man. Nah, taman iki harapan sing ora mungkin iso terjadi. Allah ngatasi Allah. Ma'al ifroti dalam sartane nglewati batas utawa pepepo. Pepepo yang mungkin mau sak senenge dhewe sak karepe dhewe. Ora gelem menurut aturan. Lha ning ngendi nggon iku ana aturan. Ning alaso wae ana aturan. Kula dhewe ora iso manggon ning nggon kok ora ana aturan. Mesti ada aturan yang ada dalam daerah tersebut. Ini omah yo ono aturan. Ning sekolahan ono aturan. Ning pondok yo ono aturan. Bermasyarakat yo ono aturan. Negara yo ono aturane. Apa kok kira agama ora ono aturane? Agama yo ono aturan. Kabeh niku ono aturane aja sak senenge dhewe. Wong sak senenge dhewe iki berarti ifrat koteko wong blurung ngono. Mujawazati haddil i'tidali tegese nglewati batese jejeg kabeh pun enten batese iki kana dilakoni iki ora kena iki ora apa nek dilakoni iki nek karo lakoni karepmu ora ya karepmu lha niku ana hukume dhewe-dhewe iku wis dadi syariat Gusti Allah. Mun ditetepno dening Gusti Allah, aja nglanggar apa sing wis dilarang. Tur aja wani ninggal apa sing wis diperintah. Kala ngucap sapa asairu ahli syair, nibaril basi saking bahri wasit. Wayar sunnajata wala yasluk masalika inna safinata la tajri al-yabisi mestinya oleh diri ngarep-ngarep an-najah. Najah itu selamat dunia akhirat, bejo dunia akhirat. Lho enak-enake wong iku wong bejo. Wong pinter mbek wong bejo isih menang wong bejo. Ora dadi ukuran sugih iku kepenak lho, sugih apa tetep isih kalah karo wong bejo. Kuwi wong sing penak iku dadi wong sing bejo. Wayar julan ngarep-ngarep sapa sira kabeh najata selamat wala yasluku. Lan orang nambah sapa sira masalika ing pira-pira dalane najat. Awakmu pengen selamat ning orang nambah ora tau lewat dalane kuwi mau. Mungkin terjadi napa mboten selamat ing iku ora mungkin. Ya berarti kok niku Pak.
meh nuju ning Wonosobo malah lewate arane Kandeng Surabaya. Wis salah sasar menelo. Makane kuwi ilmu alaihim walab ya kita. Ina sampinana setuhune kapal iku lata jliurang kelaku bosafina ala ya bisi ngatasi tanah segari perahu kapal ping mlakune ning endi ning laut ning banyu ora mungkin kapal kok iso mlaku ning darat takokno kanca-kanca sing pesisir iso kok ora kapal kuwi mlaku ning darat tak weruh ndak yo wong kabeh iku ana dalane dhewe. Lho tapi enten lho niku lho. Sing perahu, sing kapal iku mabure niku apa kuwi kapal pesawat. Kok ora mungkin pesawat kok iso ning darat. Mabur mesti ning darat. Yo ora dalane misalkan ngoten niku, motor mobil kok ning banyu malah kelelep. Kaya sepur ngono kuwi kan wis ana rel. Sepur iki mau kok metu saka rel pripun? Nyamane napa boten? Ini malah membahayakan. Orang percaya wis jajal dhewe. Akeh ngono kuwi sing rel anjlok sepure malah dadeki apa ciloko. Dadeki apa kecelakaan. Iki berarti ngoten niku wae. Nah awake dhewe ora gelem menut aturan syariat, iki berarti sepur kuwi mau ora mlaku ning rel. Sepur ora mlaku ning rel kuwi malah mencar utawa golek dalan dhewe. Ketoke enak ning asline nyilakani awake dhewe. Padha kaya sedaya dikon Gusti Allah kon salat. Lha abot. Abot mesti kon poso wis kudune sak pirang-pirang. Kudune sak pirang-pirang. Kon zakat yo kadang duwe rasa eman. Meneh kon haji iki kudune saya gedene raka tuwa. Soale gedene raka ruan kudune ngono. Ning awake dhewe iso nglakoni menurut syariat berarti sing mlaku ning rel niku kok ibarat sepur mlaku ning rel. Nek kadang lu yang susah ngelanggar bayar sholat ora sholat, baik ibadah orang ini malah gaweane tumindak sak senenge dhewe barang iki mau rele kuwi mau jane mlakune mrosok malah sepure iki mau golek dalan di melencengin malah rodok rele kira-kira ambruk apa ora sepure iki wong cilaka apa ora kira-kira ini berarti menungso yang menunggu. Kok orang menurut syariat Gusti Allah, orang menurut apa sing pun diajake jeneng Nabi. Wis fantastis, rusak dene. Ora usah katene ning air ning ndudure kadang tombo coba sing ra kira. Ana ning cobone awake dhewe ora liya mergo saka perbuatane awake. Ora usah nyalahno wong liya kok ora ngajar dengan ora laris disalahi wong. Ora ngono. Iso uga yo mergo kelakuane dhewe. Betul sadise ra kan. Wah, utawa masakan regane kelak. Yo iso to. Utawa misalke dodol raimu kaya mak lambe. Apa yo? Ora usah nyalahno wong liya, wong iso urung tapi balik saka awake dhewe. Balik saka awake dhewe. Balik selawe itu usaha kurang lancar mesti kalau sing nyalai sawuri lenak kuburan ora ngono kuwi sing dadeke awak murah payu iso uga saka kelakuane delok mungkin kebone wong liya kuwi luwih apik luwih resik cara penyajiane luwih nyeneng nah sing dodol wayu sisa jaman saiki ora sing dadi daya tarike rak kuwi mah wis dhewe apa gawe menarik pelanggan. Lenggonmu kadang dunyane ora patek, terus kadang pakanane ya ora patek yo iso uga penyajiane sing penyaji ra iku rengat
Yo piye kon wae. Ora usah nyalahno wong liya, golek salahe awake dhewe. Nak perlu malah nyinaoni saka nggone wong liya, piye kok iso berhasil, piye kok iso sukses. Onone kok kosong mesti onone suku karo wong liya. Iki mesti salah wong liya. Mesti iki digarapi wong liya. Ora ana sing garapi ya sing ya awakmu dhewe. Sing dadi ora laris, ora lancar ya awakmu dhewe. Bismillahirrahmanirrahim. Maqala tudena qala asrabi atas rodakan nabi 12. Iku kala ngucap sapa Ahnaf bin Qais, Ahnaf bin Qais. Ila suwilae dalem sekali ditakoni sapa Ahnaf bin Qais, ma ing perkara khairu ma utawi luwih baguse perkara yuk to kang diwenehi sapa al-abdu kawula. Pak Ahnaf bin Qais takon, perkara apa sing paling apik diwenehi ning kawula kuwi apa? Kala ngucap sapa Ahnaf bin Qais, wa utawi mah iku aklon akal aziziyun kang bangsa perwatekan, aito biyun tegese bangsa perwatekan. Apa kuwi perkara sing luwih bagus diwenehke maring awake dhewe kuwi rupahe apa akal. Mergo sing duweni akal kuwi menungso iso bedake ndi apik ndi hak ndi batil. Makane engko nalikane awake dhewe kuwi wis entuk beban tanggung jawab sing diarani mukallaf iku kudu akil ora obat. Riwayat agama Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa Nabi kula dawuh sapa Nabi. Naik kasaba orang ngasilake sapa almar'u seseorang misla akil ing sepadannya akal. Yahdi kang nuduhake apa aklin sahibahu ing wong kang duweni aklin ila buddha maring pitutur. Apapun yang kita miliki iku ora iso gawe nyanyi akal awake dhewe. Wong iso sugih mergo bondo dunyane. Lah entuke bondo dunyane kuwi mau nggunakake apa? Akal. Wong iso pinter iku nggunakake akal. Ya semono uga ora ana sing iso nyanyi akal niki. Gawe tampa sing jenenge pitutur. Sing kudu dingerteni tampa pitutur kuwi saka ngarsane Gusti Allah. Manungsa ora iso awe pitutur. Sing iso awe pitutur Gusti Allah. Senajan cangkem omongan iki mumpluk ngono kuwi. Nek ngandani wong sing angel kandhane, iku berarti kowe ngomong karo ora, kowe ngomong karo tembok. Wong sing iso awe pitutur kuwi Gusti Allah. Kok kowe wani ngarep-ngarep kowe wani jamin iso awe pitutur maring wong liya. Ngono kuwi malah ndadekake lara ati. Ya padha misalkan guru kok iso ndadekake pinter murid ora, sing ndadekake pinter iku Gusti Allah. Apa iso terus ustaz kiai ngono iso awe pitutur maring kok ora nyatane ya akeh anak kiai ora iso ngaji. Anak guru sing ora pinter ya sak pirang pirang. Lha kudune nak menungso iku iso awe pitutur iso pinter kok kudune anak guru ya kudune luwih pinter. Nyatane ya akeh anak guru sing golek-golek ora iso apa. Ya kudune ra ya anake wong sugih kudu iso dadi wong sugih. Yo nyatane yo akeh critane ngono kuwi. Wong gone sugih banjur turun ning anake malah entek ludes sak pirang-pirang. Lho niku sing sawe pitutur Gusti Allah, menungso ora sawe pitutur. Makane inna huda sing sawe pitutur niku Gusti Allah. Jangan sampai kita merasa superior duweni pangkat, duweni wewenang, duweni ilmu, duweni jabatan terus kaya-kaya iso aweh pitutur. Boten. Sing iso wae hidayah, awan pitutur iku Gusti Allah. Lah manungsa ki sebagai lantaran wasilai. Sing iso wae pitutur Gusti Allah manungsa mung lantaran. Ila huda maring pitutur au yarudu utawa nolak apa akal
hu ing sohi anroda saking kerusakan. Anroda saking kerusakan. Lah akal sing waras mesti iso bedakake endi roti endi geni. Nak roti enak dipangan, geni iki panas. Iso bedakake endi adem endi panas. Kuwi nak akale berfungsi iso bedakake endi lemah endi roti. Lemah kok dipangan ya mesti rasane geber. Ya ora. Ya kudu iso bedakake endi banyu sing entuk diombe lan banyu sing ora entuk diombe. Kuwi nak akale sehat, nak akale sehat ya iso bedakake. Nak akale ora sehat ya opo. Pokok ombenan banyu wujude banyu ya tak ombe. Ya saking ora iso bedakake nek banyu peceren yo di ombe. Ya penting banyu kok wujude. Lha sakal wis ora berfungsi. Makanya akal itu luar biasa. Janjane wis kudu iso bedakake. Oh iki nak tak lakoni pantes, iki nak tak lakoni ora pantes. Kudune wis iso mikir. Oh iki nak tak lakoni bahayani gawe awakku. Oh iki nak tak lakoni manfaat. Ya kudune kon iso paham. Kila diucapake apa sing diucapake. Fa'ilam yakun nuli lamun ora ana apa. Aklin alam yujab tegese ora diwujudake apa laku akal. Seandainya akal iki menungso iki kok ora akal mesti kelakuan ning kaya nggih. Ora iso bedake di bojo dia. Ora iso bedake di bojo di tangga. Kok wedok sikap kabeh. Yo wong masih ora duweni Kalau kewan kok nak ngono. Apa bedane menungso karo Kalau ngucap sapa mau Ahnaf bin Qais. Adabun aywa iku adabun adab solihun kang bagus. Wa utawi adabun soleh. Iku makrifatu man ngerteni perkara. Yuk taroju kang direksa sapa man bihi kelawan man. Anjami'i anwa'il khoto'i saking sekabehane pira-pira warnane kelumpuhan. Lan dibalik akal iku kudu ana sing ndeleni jenenge apa ati. Ati iki mau sing iso ndadekke awake dhewe yukhtaru bi anjami'i anwa'il khoto'. Bisa menyelamatkan diri kita dari kesalahan. Mungkin akalmu ora setuju, ning atimu setuju. Ibaratnya kowe ndelok contoh gampangnya ngene iki. Ana wong njaluk-njaluk. Secara akal kamu mungkin menolak untuk memberi. Lho awake gandeng. Rak yo iso nyambut gawe sing gendah. Kok malah njaluk. Lho nek ngene iki yo gagah, yo isih enom, yo kuat nyambut gawe sing gendah, tapi kok malah njaluk. Mungkin akalmu ngomong, akalmu mikirin ngono, nek atimu ngiling nalikane Gusti Allah dawuhe wa ammasa ila fala. Nak wong jaluk-jaluk yo aja dilarani atimu. Nak wis kadung jaluk yo diwe. Mesti atimu menolak. Oh iya eling aku. Toyone dewe Nabi nak ana wong jaluk-jaluk iki diwenehi. Dene nak ora mek aweh yo kaki cara sing halus, aja malah ngelek aja malah kaunek yo. Ya gak usah nembok malah ngemis malah jaluk kuwi malah nglarake ati. Berarti kowe ora sesuai karo diajari Gusti Allah sing dikon Nabi. Wong Nabi ngomongane nak wong jaluk-jaluk tolak kanthi apik. Tok sing kudu di ngerteni ning ngendi sing nyamari jebule nak wong sing njaluk-njaluk ki mau malaikat sing mendo-mendo. Men laisal jinni wal insi yang dirasani antum bima wala. Kaya tes kaya apa lho kelakuane awake dhewe nek nikmat koyo ngono akeh mung njaluk sithik ngono kok ora diwe nek. Apa
pangalipun dia sedaya mungkin ngeki 1000 utawa 2000 yo sithik-sithike 5 terus ora yo ora dadi kalek dhewe bondone mutai. Ora malah saya akeh. Justru dengan awal wong-wong model ngono kuwi malah didongokke kok. Malah didol, ya lho nek ngundang wong kuwi yo slametane omahmu ra kudu cawis-cawis sak pirang. Yo ono jajanane, yo ono masakane, balik yo kudu berkati. Lah kowe arep ngono kuwi wong 1000 awak wis diundang bos. Matur suwun ya Bos nggih, muga-muga perjalanane lancar lho didongokke dadi bos. Matur suwun nggih Pak Haji, mugi-mugi rezekine lancar lho lungguh kaji diundang Pak Haji. Kadang kula dia sedaya pikirane malah aneh. Nah awake dhewe iso ngendhaleni ati mesti menang ati. Oh iya bener dong. Senajan wujude koyo ngono njaluk-njaluk wong nek wis njaluk iku kudu diwenehi. Ojo nganti ditolak, sedene nolak terpaksa nolak ya tolak nganti sing apik. Ojo nganti nglarake ati. Iku lho sing dilek wa amasa ilal falak. Ojo digerus, kadang karo maknane kali-kali iki maknane gerus. Ben iki wong gerus lemai kuwi maknane iki nglarake atine. Ojo dilarake atine wong sing njaluk-njaluk. Dene kowe ana ya wenehi, dene ora ana sing diwenehke ya tolak kanthi apik. Bismillahirrahmanirrahim. Ilang diucapake apa sing diucapake fa ilang yakun nulila ora ana apa adabun saleh. Ilang yujat tegese ora ditemu apa zalikal adabun mengkono la adab. Sing pertama iku mau apa perkara sing apik akal. Sing nomor loro apa adab sing apik. Kelakuan sing apik. Kala monggo ngucap sapa wau Ahnaf bin Qais, kala ngucap sapa Ahnaf bin Qais. Iku sahibun kanca muwaffiqun kang nulungi. Apa meneh perkara sing apik sing diwenehke maring awake dhewe kanca sing iso nulungi. Kanca sing pengertian, ora gelem dingerteni, nek ora gelem ngerteni. Wis ini menungso ngono kuwi, gelem menjaluk dingerteni ning ora gelem ngerteni. Kamu itu enggak pengertian terhadap diri. Walah awakmu dhewe ora pengertian karo kok awake nuntut terus kok kakean nuntut gitu. Mbok yo sekali-sekali sing nglakoni ki awakmu dhewe. Kok nuntut kowe? Ora usah ngarep-ngarep dingerteni anggere kowe iso ngerteni wong liya ya kok gendang dingerteni. Ora usah ngarep-ngarep dihormati anggere kowe ngormati wong liya ya kok bakal dihormati. Lah awake dhewe gaweane nuntut. Gaweane apa nuntut. Wong nuntut hak etok ning ora nglakoni kewajiban. Lha iki loro itu ora iso dipisahke. Ora iso dipisahke. Anggere kowe netepi kewajibanmu ya hakmu akan diberikan. Ya kadang orang nuntut hak yang orang gelem nglakoni kewajiban, orang gelem nglakoni tugas. Bapakmu bingung tuamu ngono kena sanune akeh aku ya saya saged. Saya saged sih nang saya gemati anggone maring wong tuaku. Saku semene kok iya kaya saged-saged di wong kamu jebul mikir ya ngono anak mobilan wong ngono sangone ora duwe rasa ngatur suwe omahe wis semono wae sang bulan ora bakal ketemu kowe kerja karo wong tapi sesuk pikiranmu kerja moyo sregep-sregep pemelu londo wae kerja kok ngono bosmu mikir ya ngono kerja mudrat udut orang mau gaweane belas kok njaluk bayaran akeh. Anggo sregep cekatan mriku yo bayarane tahun ndak. Jebul nek kerja yo mikir yo ngono. Ngoyo nang kerja yo melu lan kono. Bayaran dongorok semono terus kok ben kan sregep. Beda nek kowe mulai saka awakmu dhewe. Kerja sregep mesti ndorongmu bosmu yang mesti bakal ngundang. Ya rata-rata awake dhewe kuwi apa nuntut kakean nuntut ning ora ana
hasimu. Yo mergo apa yo ki mau kakek ngungkep nek kewajiban itu tugas ora dilak. Oh. Allah alam bisawab.